Info terbaru ya bolo. Iki jembatan Bawu, jembatan gantung kuwi lho. Iki banyune iki wis teko kulon kono kae. Iki sing jelas iki nek WKO wis bludak ya iki banyune wis teko kene iki. Iki wis ora umum pokoke iki pinggir-pinggir kene nggon jagung-jagung kelep iki. Iki wak tok iki. Kowe nyobok neng kene iki tembakane tetek banget bolo iki. Paling ya 2 kilan lah, 2 kilan. Biasane malah sing dienggo mancing iki kene iki bolo. Iki lho, ngarepan kono kuwi. Iki nek bengi ketok ya rame iki, masalah ya licik kaya ngene iki nek bengi rame iki. Oh, licik to. Iki nggon spot mancing tok iki. Lho. Iki nek bengi rame banget bolo kene iki. Wak tok sing jelas kene iki. Lah iki nggon mburi warung, nek mburi warung dadak nyobok iki, nek mburi warung kene iki dadak nyobok.